luar biasa Kata Mbak sangat Deska. luar biasa nggih. Alhamdulillah dipun paringi terang menika. Nggih. Pramila monggo Mbak Deska kinten-kinten badhe maringi lagunipun menapa? Nggih, sak menika hajatipun sunatan ya Mbak Encus. Ojaran iki wonten ojaran khusus nggih. Mumpung ten daleme juragan Budin, Mbak. Nggih. Lagune ketuk ya. Nganggo rok-rokan. Oh, siap nggih. Asal Mbak Deska nggih, cocok nggih. Nyoba katokan. Oh, iya, medeni, Mbak. Oh, sering nganggo jarit. Nggih, Jan. Nggih. Ugi menika katur kagem para pepunden seniman nggih, Mbak. Kados to Nggih. menika Pak Dalang Wido, Pak Dalang Edi lan ugi Aturaken Mas dalu, Dalang nggih. Kembar, ugi Nggih. Mas Dalang Mingun menika nyuwun pangestu nggih Mbak Deska. Leres yen pangestunipun mugi-mugi sedaya lancar. Amin. Nggih. Nggih, donga-dinonga mugi-mugi sedaya seniman seniwati ten mriki nggih dipun paringi sukses nggih, Mbak. Amin. Nggih. Ketuknya Mbak Deska. Gedak-gedak, gedak listrik.
siki baik kenal lho, siki lho kok. Cik Ro Lupat. Ya. Luar biasa. Sampun monggo Mbak Njus. Matur nuwun Mbak Deska menika gethuk versine ingkang sepisan menika wonten versi calungan nggih Mbak Deska nggih. Dasare mangke nggih diojari sing kathah